Yem pusaka Ngastina tadhana mimis kencana tibana kali atiku. Adikku adikku. Kabeh padha ke taman pusakaning Prabu Duryudana nganti padha pecah dadamu, utah getihmu. Ning temene kowe durung pinesti mati ya, Dik. Aja kuwatir, tak kirim Bayu Waluya Jati teman Nirmala. Waduh, Kakang Penemban. Prabu Duryudana ngetokake pusaka wujud mriyem. Mimis kencana tumipun ndadaku aku ora eling Purwadasina. Ya aku semono uga, Kakang. Kae mriyem pusaka negara Ngastina. Kuwi tilaraning Nalendra Pringgandani Prabu Kala Trembaka ingkang diuk nalika semana kena rinebut dening sawarga Prabu Pandhadewanata nganti wektu iki dadi pajangan ana ing alun-alun Ngastina. Nanging sumurupa menawa Prabu Duryudana wis nggeret pusaka kang selawase ora nate ditindakake kuwi pinangka lambang lamun Prabu Kurupati wis kelangan kekuatan. Mulyan to nganti sira sakadang mung mundur semene apa ora isin. Wah, kelakon candhak dening aku Prabu Duryudana. Sedulur kowe. Ya jagat dewa Bathara yen wani ayu ijen-ijen. Ijen-ijen ora urung bakal ndedawa wektu kelakon tak restan leboke pakunjaran Prabu Duryudana. Kari siji kowe ayo Patih Sengguni piye karepmu? Ratu Gusti Kusita kena dikunjara. Aku tinimbang mok kunjara luwung aku patenana wae. Yo, lha kowe ora tak pateni. Marga durung tutup uripmu Sengguni lan maneh yen kowe tak pateni mengko ora ana sing bisa nuduhake ngendi-endi marga kowe sing nyekel kunci ning Ngastina. Dina iki Sengkuni kowe tak bondo tanganmu tak srimpung sikilmu ning ora tak lebokke pakunjaran. Kowe arep tanggo pajangan ana ing jroning pendopo Ngastina. Yen aku butuh aku marani kowe tak takoni nek ora butuh kowe ora kena diwenehi pangan karo ngombe. Aduh.
jroning kedaton aku Prabu Nindyamaya. Kowe Parameswari Ngastina. Ya dasar kapana nyapa. Kula apa arta adalah pangurungu. Menawa dina iki garawamu wis klakon tak kunjara sak kurawane pisan. Tobat. Ora nyono kowe bisa ngunjara marang Koko Prabu Duryudana sangkatan. Iya. Saiki kepiye kowe dadi Banawati? Kowe kepilih urip apa pilih mati? Yen pilih mati tak pateni dina iki. Yen pilih urip kowe kudu gelem dadi garwaku. Tobat. Ini mbak aku tak mek bojo lu patenono wae aku. Mati dening aku. Kaya kidang playune Banawati. Untat saka njero kedaton. Lah iki elekmu nang kene iki. Ujugmu sekawit kuwi mung kepengin arep dadi ratu ning kena ngopo kok saya ndadra kamurkanmu kuwi bakal milik marang garwaning liyan. Ngrusak pagerayu ngroyak turus ijo kowe Yayi Prabu. Apa mung sagodhong kelorampaning jagat ingat nasib Banawati ki wis ana sing mengku kok arep mok karepake. Yen negara ora bisa tata jalmaning yen kuwi menungso duwe rasa pangrasa. Kok ngono tumindak. Saiki kuwi abot Banawati apa abot aku? Yen abot aku aja mok teruske ulah mengoyak Banawati ning yen pancen abot Banawati aku moh melu kowe. Aku abot kowe Kakang. Yen pancen abot aku aja mok teruske. Ayo golek liyane sing perlu nata kahanan praja kang wigati ngayomi bebrayan Ngastina. Aja kowe banjur mburu nafsumu dhewe. Lah ta. Banawati kendang saking kedaton dia manjing madyaning Wanawasa. Sambat karo lantan karo nang mangke negara Ngastina wis kelakon kabedah dening mungsuh. Kating ngawirandungan tindakan Sang Ratu Banawati nyandung penjalin alas. Kerendet-rendet marang ri bebondo tanpa randrikatan tan kadam raos dening Sang Ratu Banawati. Nyelema papanya Hayam Wono ing cipta mengupadi marang pengayoman. Saya tebih lampahing Sang Ratu Banawati setang ketina kang remadyaning alas.
saya dalu wararas abjara kang lintang kumedhap tis sunya tengah wengi lumrang kandaning puspita karnyawan ing putyan nira irisan dwijawara mbrang luwar swaraning metu pranta manungsung sarining kembang bocah pajang Ireng angin anak banyu sagara ngoni-ngoni nalika samana araming nyemanggun Bandawala Pati para kura mangsa tanding kelawan kadang saking Begawan namung dadi nenggih Sang Prabu Nindyamaya Raden Linggayamaya Cahyamaya dalah Daryamaya aramining Bandayuda katingal sami gada kidada binti-mindi silih pungkih genti kalindih dengolina prating lampus ananging nyata lamun Prabu Nindyamaya sakadang sekti mandraguna prawira jayeng palik palugun katitik ing mangke madya saking Astina sami kenging kapikut manjing lebeting pagunjaran datan monggo puli lumawan tanding lawan Sang Prabu Nindyamaya wonten Begawan Durna ingkang sampun kesah saking praja Karana sinedhakaken dening Begawan namung gatemah babar wujud waraha. Mboten namung para Kurawa nadyan Sang Prabu Duryudana semanten ugi sampun kalebetaken madyaning pakunjaran kelampahan bedah negaring Astina. Amarata suka panggalihing Prabu Nindyamaya dening mangke saged ngunjara dhateng para Kurawa. Segara kepiyakan wonten madyaning praja ingkang nganjmenengaken Begawan Hamonggati. Amung Dewi Banowati ingkang sampun mentar saking kedaton medal saking sakjawining beteng ing cipta hayuwa nganti kenging kacepeng dening Prabu Nindyamaya manjing madyaning Wanawasa persasat angayam wana sampun pang ketingal lampahing Sang Ratu labet ing mangke saya manengah tindaking Sang Ratu Banowati lumampah rerambatan kanthi semu miring lampahing Dewi Banowati. Sedap tidak prabawaning ratri sasodara
Aglar ning Cakrawala winulat ngelangut prandene paksa kebegyan saking keng taranggana kang sumiwi warata tanpa salah Datan kauningan Sang Ratu Banawati nenggih mangki gentos kacariyos Sang Hyang Patpanakawan. Lumampah ndherekaken dhateng Kang Gusti Sang Arjuna parandene maksih kampir ing kitha Tirta Kencana. Thank you.
iris-irisan telolololo Madu salele-lele manuke padha ngunine kukan nunine kukan unin katisen ndrodhok jaluk kemol adam ndrodhok jaluk kemol agem ndrodhok sengengesan angger apal mesti nyekiki mung arep njaluk kembul ngapalke nganti sak jam 3 njaluk kemul adem ayo ayo jaluk kemol ada nyata wancine mos tanggung waras watu mawis yati goreng kutaya karma kaki kondo karawitan ambaro kembang hidup terus ambaro anyang dai prekiyakan ambosani ayo ayo aja kembang yatim monggo yatim ayo matur nuwun aku metu iki mau Kang Gareng ndrodhok njaluk kemul Campa ya ruwa pakanamu iwa apa ya ruwa yuku gending ding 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 ruang rawing wing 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 mong kecipong carane jaran popong sing numpaki samar bakong jreketong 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 jreketong
lompret ngempret kempul ngungkung kendang riyel katipung imbal punang loro tur srendra selompret belok jalan kepang nyongklang merake ika macan mangap megap megap Pujangan mengkalia Cipra Foto Toka Sunadaya Prayoga Gawe Gembira oh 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 ya oh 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 ya oh oh ya oh oh ya oh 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 Lempring Lempring Lempeng Mungkun Kendang ria Katipung Imbal Benang loro tor sendra Selempret belok Jaran kepang nyongklang Marake Ikel Macan mengap Megap Megap Bocang ganteng gandengan Ciprang Masa Tata Angger tekan Bagong mesti rusak iramane. Lah wong iki mau wis kepenak lho, slepek Banyumasan. Bareng kowe ngetokke gending cempo, kok malah dadi Ponorogan kaya ngene. Wah, gugu karmane dhewe Bagong iki. Hanya wong jenenge we gada-gada kok gada-gada ki eneke mung sarwa kisruh. Ngendi papan angger ketekan gada-gada mesti kisruh. Jenenge we gara-gara. Tak kisruh to kuwi. Ayo nadyan kisruh wong seni iki beda karo kisruh wong lumrah. Wong seni iki nganggo irama, nadyan kisruh ya tetep nganggo irama. Ayo iramane rak ya kepenak to wong ki mau genah. Slompret, ngempret, kempul, ngungkum, lho rak penak to iki. Pati tanang durung madang kok mesti Bagong iki kisruh kok. Jan semene ulate orane sing bening. Ya mbok ya rada nganggo tapa sithik ngono. Lho mau ya wis diiseni lho sepiring-sepiring. Tur ya pedes lho mau coba. Wah, ya wong pancen kaya ngene iki kahanane wong sing wis kesuwen pisah karo omah. Marga kesuwen nderek karo Ndara Janaka, mongko ora ana pawarta saka omah. Mongko jaman aku lunga kae bojoku iki meteng 7 sasi lho, Kang. Wis lair apa urung? Ayo kari ngitung, kowe lunga ki pirang sasi wong bayi ki nek normal ki umure nang jero weteng ki 9 sasi punjul 10 dina. Nek sang ngitungku kudune iki wis nglairke lho, Kang. Nek aku ya wis ningali jeneng kok, Kang. Wong bojon Bagong iki padha karo bojon prajurit. Wah, kedhuwuren nek ngono kuwi. Lah iya to aku ki lungaku rak mesti sewanci-wanci, muga mulihku ki ya ora kena dipestekke. Nderek karo Ndara ki rak ya ora kena dipestekke mulih to, Kang. Nah iya. Ning sing tentrem atimu. Waton rasamu ora ana rasa kuwatir, ngomah ora ning apa-apa. Ya mbok nganggo ki sakjroning
Ana kene kok mung mambu parem wae to, Kang. Weh, nek panjenengan mambu parem genane wis nglairke. Duh. Si anakku ki tiru sapa? Ayo tiru bapakne no, apa tiru ibune no? Apa anakmu wis tiru gareng? Lah sing tak kuwatirke ya ngono kuwi wong angger gareng mampir aku ora tau enek ngomah. Lho menungsa. Bareng ngarani sing ora-ora. Aku ora truntangan kaya sing tok gagasake kuwi. Oh. Bojoku dhewe sayu. Hanya wong pancen Bagong iki dudu nalar wong. Senengane kok ndakwa sing ora-ora. Mula ya menungsa ki ya wajib ndarbeni wulangan agama. Marga menungsa kang tanpa agama tumindake mung tansah sasar. Lho, tanpa gedhekake panalongsa marang Gusti. Ora nyukuri marang nikmating Gusti. Angger wis kebak piwulang tuntunaning agama, sabareng tumindak mesti mawa petung. Apa wae pinasrahake marang Gusti kang gawe urip. Tuladane kaya gareng. Mempeng kaya ngapa lae gareng. Yen pancen kodrating Jawata ya mung semono sing dadi bagiane kang gareng. Liyane mesti bakal murucut. Lho kuwi. Lah murucute iki mau yen bisa kudu dibudidaya murucut sing bermanfaat. Pamane gedhekake dana sosial. Tumuju marang apa sing kudu wajib didanani. Apa to bencana alam, apa to bangun-bangun papan kanggo ibadah, apa pancen maring marang fakir miskin, kuwi nadyan mrucut ning ana tumanjane. Apa ya ana kang mrucut sing ora temonjo? Ana. Mrucut sing ora temonjo ki kaya to dienggo seneng-seneng mikuleke nyang awake dhewe. Kaya to dienggo royal, mburu nepsune dhewe. Kaya to dienggo tuku buntutan. Musabab milik kepengin dangun akeh. Lho, kaya to dienggo main. Lho. Lan sak panunggalane kuwi jenenge mrucut sing ora temonjo. Nek mrucut dienggo jajan kena dadi daging. Barang dienggo tuku buntutan. Are coba. Anane buntute dituku ki marga ndase ya urung mati kok, Kang. Lho iki dilarang lho, Kang. Dilarang. Sakataing perjudian, sakataing bangsa main apa wae kuwi wis diawisi dening pemerintahan. Apa to sababe kok pamerintahan ngawisi? Kuwi mung kepengin bakal maranata marang uriping bebrayan. Amarga jero sapa kang jiwane mahempek judi, ing kono ora bakal weruh marang rasa kang manungsan. Ora bakal weruh ing rasa welas. Buktine apa? Anggere wong wis karep nyang main, kancane dhewe ditantang kok, Gong. Lho, mongko wong main ki watake yen kalah kepengin golek pepulih, yen menang mau wis. Nah, kuwi. Mula kowe ya kudu sadar atimu. Tinimbang melek mung tok nggo ngeleki kertu, kuwi lho nggonen ngeleki ngapalke nut. Lho. Kuwi arep dienggo ngeleki napakake nyang anak putu. Muga-muga anake pinaringan wilujeng. Marga menungsa urip ki anane mung sarwa cangkriman. Coba nek sing ora pertis oleh batang iki engko dibatang apa? Dibatang kepenak apa dibatang rekoso? Tiwas batang penak tibake rekoso. Tiwas batang rekoso tibake kepenak. Lho kuwi. Ning nyatane nek nembus ya kurep, Pak. Ya manggon-gon kurupe. Ning enteking sing tok nggo tuku ki wis pira wae. Apa? Sadaro kok. Iki mau tumuju nyang kebecikan kok, Le. Tenan. Monggo nek perjudian kuwi ora diuwisi, watake wong kalah, Gong. Tenan. Watake wong kalah ki wis mesti nekat. Iki kalah aku tak adol iki mesti nggo pulih dhuwitku. Nah, sik dhewe adol lemari. Wis nggo paitan, entek. Coba tak adol kursi, mbok ana engko untuk pulih. Kursi didol. Engko suwe-suwe merambat adol omah. Omahe rampung, wah entek iki. Apa sing boleh? Bojone ditorokke aku wis. Kandhane iki ya nggugu, Gong. Halah. Ngurip ya mung kaya sandiwara.
gumantung karo sing nglakokke piye. Nek pancen rekasaku, cintrakaku, mung sebab saka lekku main, ya pancen pestine kudu ngono. Kuwi ora pesti, Gong. Wong kuwi dijarak kok pesti. Nek kowe gelem nglareni, wo tenan. Wong main ki bakal leren waton sing gawe kertu ku ya dilarang. Le main dilarang sing gawe kertu ora digoleki. Ya padha wae. Lho, ning gumantung ana kowe kok kuwi kok, Gong. Arep sing gawe ki pirang-pirang pabrik, nek pancen niate ora tuku ya bakal mandek karepe dhewe. Ah ya kudu loro-lorone kok. Tak padhake karo wong sing do ngiwa kuwi, nek sing dijangiwa ki ora enak ya ora bakal ngiwa. Nah iya. Perkara wong ngiwa barang ku ya wis diwenehi pengertian. Tumindak kaya ngono wis temene ora becik, bisa merosotake darajating kaum ibu. Yen ngilangi kabeh ya mesti ora bakal bisa, ning ya sak ora-orane bisa nyuda. Lantas tetep nyadarake. Ora beda bab kecelakaan ana dalan. Kuwi yen tanpa ana kesadaran ing pengemudi, hamba yo ngentekke ragat pirang-pirang yuta. Pengemudi terus dikandhani, dikuliahi. Ning ora sadar karepe dhewe ya tetep ije akeh kacintrakan. Mula ya wong ki yen ngemudi ki aja mung waton mburu kae gruwit. Ning kudu bisa ngreksa marang keselamatane sing digawa. Wis to, anggere menungso kuwi ngerti marang sing gawe urip, mengko bakal bisa ngerteni yen pancen kuwi mung semene. Wah iya. Akeh tuladane lho. Nek pancen ora digodrake sugih iki ndelalah ana-ana wae kok. Mula tinimbangane dienggo sesukan. Lu dienggo minterke anake. Marga kepinteran kuwi ilange bareng karo nyawane. Ya Kang, kowe kudu manut kandhane Petruk kuwi. Marga iki nyaranake tumuju nyang keselamataning uripmu. Saiki ora sah nata sapa-sapa, padha nata nyang awakmu dhewe-dhewe. Ora susah aku ditata. Anggereng waton tumindakmu apik, mengko bakal ditulak karo kanca-kancane. Kang Petruk ya ngono. Ora susah kowe dadak ngomongi aku, wong uripmu dhewe ya urung sempurna. Kok dadak kowe ngandani? Dandanono awakmu dhewe. Kayamu ya kelumpukna dhewe. Nek wis nglumpuk nggonen tuku omah, rasah kowe ngandani aku. Ayo wong kabeh iki urip ki mat sinamatan kok kowe lali aku sing ngelingke, aku sing lali kowe sing ngelingke. Jane ngono, kuwi jenenge gotong royong. Marga wong ki nek sangune rukun, wo tenan, agawe santosa. Cerah mesti dadi bocah. Lho kuwi coba apa apik to garing. Wah ya mbuh pancen Bagong yangel kandhan-kandhanane. Coba iki wis apik-apik. Wis ditata tirik-tirik. Aku risi-risan tela disaut slepek Banyumasan. Gareng nini-nini katisen disaut slepek Banyumasan. Bareng tekan kowe coba bar cempo terus reyokan. Reyok ki hobiku. Wong nyambet gawe kuwi nek ora dituju kesenengane, kuwi ajane iso nglintrah. Ora duwe greget. Beda nek dituju kesenengane, mula ora jenengane. Tak rasakake penak dhewe iki nyambut gawe dadi wong seni. Seni apa? Seni apa wae? Seni gambar. Seni gambar yo dituwuhke saka ilhame dhewe. Digambar dadine apik. Kabeh ora kena ngrusui sajroning gambar. Ku nek gambarane apik didol payune akeh. Terus seniman Jawa ya saya penak, sing ora penak kuwi piye coba saiki gagasen reng. Ya piye?
Lagi arep mangkat dipapak. Tekan ngenggon dibagekke. Disuguhi wedang. Terus sop. Terus dahar. Buah. Kuwi wejek ditari. Sesen apa? Kuning napa abrit? Kuning. Coba piye? Rak kepenak ta. Terus dheweke nyambut gawe mongko seneng-seneng. Coba nek sing Wiraswara ya dah nyuwara dhewe. Seneng-seneng dhewe. Sing niyaga ya nabuh mongko tabuhan kuwi kesenengane. Sing seniwati ya ngono. Seniwati ya nyuwara dhewe. Duwite akeh dhewe timbang yagane. Coba lagi ya mas ngono wis. Pira itunge ada. Piye? Dalang ya ngono. Akeh dhewe kuwi paling akeh. Coba liyane mung dipiyuri. Dalang ya akeh dhewe. Mongko bengak-bengok. Coba bengak-bengok dhewe ngetokke omongane dhewe diwangsuli dhewe, padu dhewe diwangsuli dhewe. Nembang dhewe. Ora kepenak. Yes, iki arep tak dunungke. Wah iya. Gong. Kowe tau weruh selawase wong nyambut gawe kok penak ki tau weruh. Weruh seniman kuwi. Nah, kuwi landhep dengkul pemikirmu. Tata gelar kepenak ditonton. Kanca niaga mangkat dipapak teko disuguhi. Nyambut gawe miturut kesenengane dhewe. Ning ora tok rasake nggon rekasane kaya to linggih sewengi atas tanpa mingket kok ngenggon. Ora tau buka kelambi. Ora tau wong kaos elek. Cidetan nggon pundak. Ora kok perkara nggon kaos ning kasusilan. Buka blangkon ya ora. Udah wong borong. Lho kuwi. Wong nek ngeyel kaya kowe kuwi. Kuwi nggon kasusilan. Nembang ya manut irama. Nabuh ya manut nute. Nabuh salah we gembrobyos lho. Nembang nganti keri sak lareke ya kemringet lho. Kuwi nek Wiraswara, pesinden ya ngono. Tata gelar penak. Ya Mas. Ning sawengi wuta nglinggi sikile dhewe iki ya rekoso lho. Wong timpuh kok. Lha mongko sinden rongeh ya wis elek. Sinden mangan barang iki nek ning nggon pasamuan ya wis ora apik. Mergo ya saru didelok. Coba ora eneng kok sinden kok selonjor iki ora eneng. Tenan anggar pesinden selonjor apa tenan? Tak culi kodhok. Ben diuntal karo lenge. Lho kuwi wong nek urung mangan agama ya kaya Bagong kuwi. Mesti jul mesti rusuh. Rusuh ki relatif, Pak. Kowe ngarani rusuh lho karuan nek aku karepku rusuh, niki ora rusuh. Lah nek kodhok ini ora ngeleng apa eneng, kodhok kok ya sedalem. Lah iya ning ya aja tok bacutke. Bacutke ngene marai ya. Coba saiki nggon dalang semono uga. Ya pancen akeh ora kena meri ya nek pancen oleh dalang iki padha karo bagiane menerus ya luwung menerus bunange wis. Lho. Pancen kabeh iki diwene undha usuk. Dalang iki rekoso sak kabeh. Buktine apa? Mripate bejer sewengi. Tutuke lawap-lawop. Kuwi nek dikasarake. Sewengi tanpa mingkem-mingkem iki nek gending. Gending nek kosek nek ora ya drubut. Lah suwuk terus suluk. Ijik cerita, ijik omong-omong. Pikirane diuripke. Margane ora diuripke skor pelalen. Ora mangan, mung ngombe tok. Coba. Kancane iso nyambi bareng ngarepan. Coba. Kancane entukno. Iso tanduk bareng kene. Ora iso. Ya mung krungu suara wong nguculi karet. Karo wong muluk. Mulat ketok.
sikile jek jejak, tangane jek keranggean. Kaya ngono kok kepenak. Coba saiki ning nggon ngendi? Ora ana penake kok jeneng nyambut gawe kok. Ning yen rekasane kuwi di sangga dhisik, kepenake mengko bakal nampa mburi. Ya nek sing meneh ora minggat. Apa wis tahu wis lho aku. Pas aku gara-gara le omah ya gara-gara dia angkatan. Bar gletak iki terus ting kleset kae. Aduh iki ning yoga ngangkat kursi. Ayo kalau mangsane ya sok nanggone ngono ning kalau mangsane ya sok mulya ning malah kerep nanggone ngono iki. Ya kuwi wong sing ora sadar atine. Ning nek wong sing sadar mesakake oh iya ing ngatasi teko kene iki tak undang. Tak kok nyeneng-nyenengke. Lah kok tak tinggal lunga. Kuwi jane ya wis kamanungsane ya wis ora eneng. Ayo tene wong le mbayar ki ya jagake simbangan kok. Nah, ning kene iki. Iki jane ya kurang bener. Ing reh kasusilan jane ya kurang bener. Ada ketimuran jane ya kurang prayoga. Coba saiki tritinen. Gareng duwe gawe tetakan. Netake karo anakmu si Garong. Wah. Bocah ki ngawur wae. Anakku ki jenenge Sulistya Wibawa. Dik jenenge kok dhuwur men. Mula rak kerep mangsur ta anake Gareng. Gegeden jeneng. Kang Gareng duwe gawe supitan. Ngrawuhake marang para tamu. Terus nganggo seneng-seneng ludruk apa dagelan apa uyon-uyon, apa wayangan. Pengangan-angane Gareng iki engko sing arep anggo nyangoni dagelan apa ludruk engko nek wis entuk sumbangan. Kuwi jenenge wong tuwa sing ora ngragati anak. Sing ngragati malah tangga teparo. Wong tua mung dadi koordinator tok, nglumpukke tok. Dikoordinir karo Gareng, sabab Gareng sing di omah. Sumbangan dikelompok kuwi diwenehke karo sing ditanggap. Lho, Gareng ora kelangan regat. Kaya ngono kuwi mungguhe wong adat timur, saru kuwi. Pira boro duwe gawe iki, sadurunge duwe gawe wis dicepaki dhisik. Lho, iki engko disemene. Nek perlu disahi sik. Ning aja kadowan dinane. Mergo wong ki ora mesti. Dadi paman disahi. Esuk sore lagi nyambut gawe. Aja kok kurang seminggu wis disahi, engko marake kendho. Werna-werna wae engko kahanane. Wah iya coba Prawira. Wah, Gareng. Nanggap dagelan sing wis kondang. Nanggap ketoprak sing wis kondang diragati dhewe wedone jagake simbangan wah kare nanggap ketoprak kondang lha kae dik sing bayar dik simbangan lho bayar meringkus ya tak ngene jika perlu tidak menerima sumbangan lho rawuh nyuwun pangestu tok lho kuwi ana untunge ning ya kala mangsane ana tunane untunge ing bab kawibawan Gareng menang. Tunane ya talah temen ing ngatasi ana tangga arep melu. Urun katresnan wae kok ora ditampa. Lah kuwi kudu ditimbangake. Loro-loro ning kuwi. Dadi kuwi aja kaya ngono kuwi, Kang. Iya, Kang. Wis nek aku nek duwe gawe ya wis ngono. Ha iya. Wong duwe gawe kuwi sing prawira tenan. Aja nganti ninggal gelanggang colong pelayu. Nek wis rampung gaweane disahi. Wis, monggo menika kagem pundhutan ses, kagem pundhutan bensin. Ora kok menika anu nembe semanten kiranganipun benjing-benjing. Terus nglantur. Nah, kuwi ora ngreksa praja jenenge. Iya, mula aku ya mung ngelingke kok iki dadi ora kok pek pinek kudu menang awake dhewek iki ora. Ning padha-padha. Iya. Ning temene ya ana bapa-bapa. Seniman diaturi ngaya-aya mangko wis kubro tekan ngendi-endi. Tekan ngenggon diwakilke marga ora teko. Nah, ora teko ki diurus sebabe apa kok ora teko. Nek ora tekan iki sebab ngayahi gawean liya, kuwi wajib dituntut di muka hakim.
Ning yen pancen orane teko sebab lara, ayo sapa sing gelem lara gong saiki coba hitungan. Ya nadyan lara kudu teko, ora ketangane nggon tarup ki mung turu. Dadi kudu dingertekke karo wong-wong. Aku ya ngalami lho, Gong. Kuwi ya ngalami kaya ngono kuwi. Pas dinane aku lara. Mongko ora iso nglawat. Terus kepiye? Sida aku kongkonan diwakilake. Lah nek ora percaya, sing kagungan perlu diatur rawuh nyang omahku, ben nonton kahananku. Ya iya ya muga-muga kowe nek ndek tanggapan ya aja nganti lara. Ayo sapa sing gelem lara? Sing disemengi mugi-mugi pinaringan rahayu. Nek kersa diwakili ora kersa persekot nek ana persekote dibalekake. Ngono kuwi. Ha iya. Iya. Mula ya kudu dingerteni, Kong. Pancen wong seni iki gawat. Wong seni iki gawat. Iya. Ayo kalau sing undang-undang, ya. Saiki tetembangan. Ayo tetembangan, Kang. Karo mengenalkan wajah baru. Sapa? Iki lho. Anakku wedok sing saka Ngangkruk. Laladan Kabupaten Boyolali. Jedhak karo Pengging. Sapa jenenge? Anakku genduk Suparsih. Wis kelas pira, Gong? SMP kelas 1. Ya. Saiki diwanuhake iya. Iki wajah baru. Blas urung ngerti hitung apa-apa iki. Iya. Ngertine lagi mempeng yang nyambut gawe. Iya. Panggere suarane krungu pirang-pirang rak cukong-cukong rak domo to. Wah, sine ora lantaran aku tidak bisa. Wah, sajakmu adek mung tiba pak cilik kok arep rumangsane arep murba. Ora ding ndak dikira tenan. Ora, monggo menawi badhe nimbali saged waten prai oleh sekolah. Kowe aja mempeng golek kaya sik nduk, sing penting sekolahe. Ditanggap gelem waton ora barengi sekolah ya nggih. Kowe ngelingono isih cilik. Kowe tak kudang kowe, taruna ngungkulana bapa. Sok nek kowe dadi dalang wedok ya, dadi dalang sing kondang sing akeh opahe. Disenengi wong akeh. Tenan. Ya kuwi pengutang sing apik. Nek ngene iki turut Bagong. Iya, turut iki lagi winong wong. Iya. Nek kira-kira ora prei aja mangkat. Kajaba nek rekaman. Rekaman iki disambi keneng. Ya. Mulaimu jam 1 ta, monggo rekaman wiwite jam 3. Oh, dengkul amah. Lumantar. Pepunden nyuwuna supaya wimbuh kepinteranmu. Lumantar para bapak-bapak nyuwuna karepen wimbuh kepinteranmu. Lumantar ibu-ibu seniwati sing wis kaloka nyuwuna kawruh karepen mundhak kepinteranmu. Iya. Coba saiki apa? Aku arep njaluk mijil. Larase pelok. Ya, pelok, Kang. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang watana rata. Iya. Iya wektune ya arep ngepas kok, Kang. Iya. Sing tukang nggawa wektu ora jedul-jedul. Sing nggawa aku. Apa turu apa piye? Ora. Coba mijil cingok ketoprak. Tapi yang Goleng Waya apa iki sang gorengan Kang Gareng iki mau wis
diparingi mijil karo anakmu wedok, aku ya meri. Apa Kang? Aku ya arep njaluki karo anakku wedok. Kok ora anu genti ta? Nah, mikut ya nang ngono kok. Beneren sik cahe sayah. Nyuwun anu nak, Om diparingi anu nak. Pangkur ning Semarangan, cobi nak. Monggo. Om diparingi pangkur Semarangan, pun. Aja kuwatir nak. Syukur tak jak anggere prei. Lowo nggo tukon buku.